Lho ngapunten kula ngajak berpikir sarang-sarang masalah bab tengu. Lho ya ana tengu kewan sak mena cilike begitu unik. Niku nek dudur rahmate Gusti Allah. Ya ora mungkin teng dunia donya kewan tengu. At tafakkaru saatan khairum min alfi raqatin. Sing sapa ngegelem mikir sesaat, krasa mumet sedhela, amangka justru luwi apik ketimbang salat 1000 Terus nek arep tumindak niku kan dipikir dhisik, rasamu medhisik aku nek tumindak ngene. Ki kira-kira bener apa ora ya? Aku nek ngomong ngene iki, kira-kira nglarani atine wong ora ya? Niku kan dipikir dhisik. Luwi apik ketimbang salat 1000 si rakaat ketimbang kok wong ngomong ceplas-ceplos asal ngomong melang rarani atine tiyang sanes, niku jenenge me... Oh ya, <laughs> Ma nyepelekkan rahmate apa malah oh, bakul sing anu iku latine kadang nek ngendika biasane manis tapi manis aja sampai kebablasan ya kada dipikir rumiyin mangkana yuk minu billahi wal yamil akhir faliakul khairan awliya sing iman kali gusala iman karo akhir maka hendaklah ngendikan sing sae kok dereng sakit ngendikan sing sae lo wibat men men Meneng-meneng cara mriki napa? Mendel cara cilacap silent please. Nggih, nek dereng saged ngendikan sing saye luwi becik meneng. Meneng kuwi luwi apik ketimbang ngomong ngolo Apa male umah celak-celakan, apa male bakul. umah celak-celakan sampe ngentep be mantul suarane. Ting masyarakat niku paling susah jogok lesan paling susah joko omongan jangan sampai kita sebagai masyarakat ngomong asal ceplos hidup bertetangga paling susah pertama joko omongan yang kedua menjaga kelakuan dan perasaan apa malah sing umay celak talang talang banyu talangnya tenggone gendengnya sampean tapi ini udan banyu ini nyemborot mari tanggane orang mawi diperintah kita lang banyu ditandani, pengertian dong Dewi wit oh jambu oyote nang gone tanah sampean tapi godonge ngeyombyok mari ngomahe tangga amang kok ora mawi jambu yo ditutuwe pengertian dong jenengan hajatan tonggo celak usane tukang tarub yo tarub hajatan teng sampean pengertian jenane musim udan banyune sampai meleber tenggene banjir maringumai tanggane orang mau ide perintah karena jenengan umai banjiri karo tanggane yuk gawe seloan dalan banyu dewe pengertian jenengan <silence> lagi bangun omah Tonggot celak ternyata gaweannya adalah kuli amang ku yuk tangga celak singko nyambut gawe ngumai sampeyan pengertian <silence> ibu yang sekolah mumpuni pi arep nyambut gawe nganggo tenagane tangga ngdadi kuli nyambut gawe ora ana sing beres ora ana sing rajin portal patel kabeh nek pancen niku kuli nyambut gawe ne potal-patel tukang sing profesional yang ngundang saka tukang sing adoh tapi tangga celak tetep kok nyambut gawe ning omahe sampean niku dalam rangka jaga nama jaga perasaan bermasyarakat bojone kuline sing luwi pengertian mergo kaku lagi nyambut gawe nang omahe celak tenggene tonggo anak aja ya nganti melu ngintil bapak e kerja anak e ngintil pengertian <tuh> bu assalamualaikum ngapun tenek teng tukang utawi kuli bangunan ki sedinten bayarane pinten tembriki. dalam dalem 80 80 iki kuline apa tukange oh, Kuline, kuli ladene 80, tukange 100. Oh, tukange 80. Kuline swidak. Oh, ana sing 70 berangan, wis ora apa-apa rada cilik ya muga-muga sing barokah. ono tukang sedina bayarane satu umpomo kan termasuk kata nge tapi niku tukang bayarane sedina satu ning ternyata diparingakan karo anak bojo kirang berkai kok iso karena ternyata gone dadi tukang ki seneng nyolong ning dudu nyolong meteran dudu nyolong duit dudu nyolong barang jebule gone dadi kerja dados tukang niku seneng nyolong waktu seneng nyolong tenaga pertama nyolong waktu sing kudune wak tukang jam setengah waw lo wis nyambut gawe dee setengah songo nambe mangkat wis mangkat telat ora langsung kerja malah karo udut, kelepas, kelepos, karo ngubrus onten temriki tukang katus ni mangkat! mangkat wong <tuk> wis nyolong waktu, nyolong tenaga wong sing liyane karo angkong, ibu pirso angkong buatan Wong karo angkong liane nggawa kuat selawi, deke karo angkong nggawa bata mung 5. Sing liane nggawa adukan semen, kuat rong ember, deke nggo adukan semen seember ember isine setengah. Kan sing kudune bangunanane rampung rong jadi dadi setengah. Saleh apa ana sing nyolong wektu, ana sing nyolong tenaga. Ya maaf, sing nduwe gawean ikhlas maringi sedina satu, karo niku tukang. tapi ternyata ada hati yang tersakiti dek -e terdolimi mergono sing rajin kerja bayarane satu sing seneng nyolong waktu bayarane satu berarti ada ketimpangan sosial keto e barang sepele ngonton niku tapi nyolong waktu nyolong tenaga rezeki niki orang barokai karo keluarga nah unzu bilah ini haram niku dibagi dua ada haram lizatihi ada haram lihoirihi haram lidatihi niku haram dari asalnya contoh maaf daging babi daging anjing niku namanya haram lidatihi niku haram dari asalnya tapi onteng sing diwastani haram li ghairihi harom haram dari faktor eksternal contoh daging sapi niku halal kangge kita umat muslim tapi anto ke tuku daging sapi kok duitnya dari duit nyolong utawi duit korupsi ama kau niku daging sapi datos haram untuk dikonsumsi mula kita ya kudu pirsa wa riba Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba buat namun pedagang petani mau ya kudu ngerti ojo sampai mangan duit remang-remang duit riba duit batil kadang masyarakat kiono wong anu pelemesi pentil ditebasno Kompetensi pendul ditebas no Laman si lamun pendulnya dadi petek Namanya pendul kudanan sedikit mau nambrol kabeh Nge toh bu? Lo nebas no kok barang durung pasti Amau kau sing diwastani mangan duit riba Kalo yow wingi belajar Nambeke maun tahun ronge awal corona datang ke Indonesia Kan sempet lockdown sampai 4 bulan Kalo maun mboten ampe pengajian Jadwal semuanya di-cancel, 4 bulan lockdown, plus selongko pemasukan. <silence> Tapi kan ada hikmahnya, jadi sholat nengomah, jamaah nengomah, moh cukur an nengomah, ngaji nengomah, gitu bu. Sinoso patang bulan bareng sholat ngomah, jamaah nengomah tak pikir, Ki ngopo ya patang bulan pelompong, pelompong tapi yang kita orang beriman akhirnya kalau nandur lombok nandur pare malah ini kalau nandur pare sekilo kok pahit kabeh bu podoh kali pare mriki. kalau nandur royong betan percaya tele ewing king kula nandur terong mulut tak bela bela ini dino dino pas lagi lockdown nih bu bareng lockdown kula dino dino nyirami lombokan nyirami tanduran sing tak tutupi mung rai netok Ya menon kepanasan Bu. Akhire saniki terbukti tangannya anu mukanya siang, tangannya magrib nih Podho karo bakul kene. Tapi sing akhirnya kula belajar, menangi kula wis tandur lombok, tak dol bareng panen kok sekilo mung 40.000. Aku ngawaki Ibu, ya Allah. Ki petani nangis nangis tenanan. Tapi ketimbang ku tak dol sekilo mung 4000, ya ben tanggane ku nyicipi pedesele lomboke kula. Ora tak sate, tak wena tangga, mangkel aku. Tapi ya mangkel naso karo sapa? Nandur-nandur dhewe. Ya mung kadaran kok murah tenang ngaden. Sing akhire bapake kula juga ndak hanya berpangku tangan, bapake kula langsung pesen bibit kelengkeng online tumbas 15 wit. Ditandur kabeh ne omah teng wingking gubuke kula bareng kula nandur rong e sampai rong, rong ya Allah ora wah bu sampai aku ngajek nih sebewit kelengkeng obo iki salah tanahe Opera cocok lemone akhirnya kula pas nampi undangan vaksin sing ketiga kula raangkat ing Puskesmas Saleh napo sing tak boster kelengkengkula bareng kelengkengku tak poster Pak Kapolsek limo laswit rendele luar biasa wah sampai mendot tak tebas no ro laswit payu sangang juta lima ngatus sak janin iku payu sangang juta lima ngatus dibanding no karo amplepus sepanggung yura no apa-apa nih kuyonan <tuk> kuyonan Mong tak ngrasa Bu Eko nuun sewu, bareng tak tandur dhewe, ngrumati dhewe, dan ternyata bareng kula isa panen kelengkeng niku ana rasa sing luar biasa bangga. Kok isa 12 wit payu sangedha 500, sing 3 wit saya biarkan saja. Karena saya kuatir ana codot sing ndase ireng. Mengantisipasi kan jene tangga weruh kelengkeng men tala gedhe-gedhe kan kepingin ngicipi, Bu. kita hidup bertetangga kan kudu bijaksana sing telung wit ora tak kelambu ora tak jaring saya biarkan saja tenanan tak delok teng CCTV Ono ibu-ibu niku duwi tenggene wingking gubuge kula niku wonten Teka sami belajar ngaos teng wingking gubuge kula ana ibu-ibu ngantar putrane teng sekolah niku ngadeg teng seblawit kelengke kula kalimatur Pak arwan, bapak iku jenenge Arwan Pak Arwan aku njaluk klengkenge ya dheke jawab dhewe. Yo. Ana mulai sing anik ibu-ibu hamil ngantar putra mbajenge teka tenggene wingking gubuge kula. Alesane ki ngidam sing goalesan. Pak Arwan aku ngidam klengkenge sampean kula njaluk nggih ngicipi nggih dhek jawab nggih. jeneng nyicipi mung segegem kan cukup menjeneng nyicipi nyicipi karo nggawa keresah tapi memang sudah saya nihatkan gang wit niku mboten kula tebasno khusus mbok ana tanggane pingin nyicipi kan kali belajar berarti dibalik musibah kiono hikmah presis kados bakul-bakul teng mriki 2 tahun lebih buatan ngontenakan pengawasan akbar Sekali ngontenakan pengajian akbar Ya Allah niki pecah rekor Menurut pasar kalangan Sing rawuh kata sangat sampai rakyat Duman senek kabeh Deleweran keringet kabeh Muka muka pinaringan rahmat berikas sakingan Sanya Allah Allahumma Amin Allahumma among kok panjenengan sedaya dinten menika bulane tapi niki acarane halal bi halal wis rada kadaluwarsa expired ning sinasa wis expired tapi kan niate halal bi halal berarti niki titel kita sak niki kon podo minal aidin walfa apa ki artine Mohon maaf lahir batin. Ki ngarang. Aku ngarang mumpuni tapi milu-milu. Sajane taqabbalallahu minna wa minkum minal aatin wal faizin ki artine muga-muga ngibadahku ngibadahku ditompo dening Gusti Allah minal aidin wal faizin tergolong dadi wong sing kembali marang fitrah kan saya dongane minal aidin wal faizin uniknya malah dijawab yo sak padha-padha <Syukur> aku tadi dadi wong tuwa wana luput yo njaluk ngapura ya oh, nduk wong wis ngene Tengku lek kenceng kempole mandeng. Tapi aku seneng alhamdulillah. Riyaya taun iki anak iso kumpul kabeh. Wis mareng 2 taun kala wingi ya anak ora iso bali saka perantauan. Alhamdulillah. Anaknya aku rolas dadi wong kabeh. Longko sing dadi cempe. Ning luwi seneng meleh aku ya Allah. Pasar kalangan arep mangkat ngaji Ki Allah. Aku ning gone mangkat rada geri. Pisane mangkat tegeri sepi sanangger wis tuwa dinikmati karo Gusti Allah, eh dinikmati. Dikurangi nikmati, soku ngasane Gusti Allah. Wong angger wis ten ngrasane ngene iki, ngomong wis ora karu karuan Lah ya wong miki mangkat ngajakku mangkat tegeri. Saale nggone mangkat ki nganggo kangil tengen uh, uh, tinggo. Heh. Wisane nganggo kangil tinggo. Lah ono kathok bolongan siji nggo sikil loro. Ya pantesan kesrimpung-srimpung. Lah nganggo manggo kathok kaya nganggo seban. Jebule salah mlebu bolongan. Bagi sorang ibu kumpul karo anake bodho ngrasani pun bingah. leres gak bu? Yeah. tiang sepuh orang kurang ngarep arep dunia orang ngarep arep pangkat ini anak yang diarep pengertian bocah sing podo soling soli kah. kan ngaten bu? mulai bagi seorang ibu disilet orang krosoloro bahwa bareng nganti ping rolas taruhannya nyawa pun gak krosoloro karena menurut seorang ibu yang paling sakit adalah kok nganti digentak teng anaknya di e, loro tenan anakmu ah, diperintah tuku lombok duk rono maring warung tuku lombok apa jawab anak nombe perintah perintah meneh tuku lombok kari tuku kemiri Mbok ya dati wong tau perintah san gawe om oh, umat anten sing pusing meleh niki anje non sewu non sewu paringi mergi direwangi kali Rom dan panitia Ngene iki jam 2 rampunge ki piye ya. <silence> Je niki jenengan mergo longgoh umpek-umpekan mawon pinsan lho. Apa meleh aku ki ceramah ora ana mandeg e. Nyuwune sampe jam 2 sore. Ipa ca piyo mumpuni sing arep nampani amplop. Ya pancen ki sing marakno ora pinsan ki ngono, Bu. Ya Allah ya Rahman, sapindah <laughs> mali nek jenengan pusing jenengan njur ngajungake jari ataupun e, tangane melambaikan karaeh kula napa dene Pak Kapolsek supados estu niki saged dipun bantu lan direwangi kali panitia ngaten nggih Bu. Shallu Nabi Muhammad. Kula suwun jenengan sing sami jumeneng nek saged niku gerak sukune kali diputer ngaten sukune Bu. Mboten saged. sing jumeneng jenengan bokonge rasa geyo jenengan karo lenggah kok malah sing geol bokonge sing jumeneng <laughs> sing kali jumeneng adek sakit niku kali diputer ngeten sing jumeneng sing adek nge niki kangge memperlancar peredaran darah wong upacara ki gampang pinsan sepindah niku mergo ngadeg tapi sepaneng monoton mau oh, gampang pusing wis ke ora obah ora keduman senek dah gampang mumet dados kula suwun jenengan ya silahkan karo kipasan bene oksigen ini lancar diputer ngeten niki sukune karo tambahin zikir tambahin sholawat subhanallah subhanallah subhanallah, subhanallah. puter mali astagfirullah astagfirullah akbar allah akbar akbar ala muhammad sholawat muhammad ngono kuwi nggih ala nabi muhammad sholawat nabi muhammad